Ya, terus tuh terus mek 10.000 loh melo kak. Eh, otw pati tenan iki. Beh punjul. Beh kentir masa edan masa pekok masa ed. Mbak, dek emang aku sih mbak serlokan rumahnya toh. Oke. Miris, miris, miris. Mirisnya apa? Miris sih kalau wes mes 10.000, tidak miris apa? Eh iya, roli korewo. Ah, rat untuk Rasido. Eh, telu likorewo nih ini. Apa nih saya telu likorewo? Gonanku toh. Tak screen sudah sih, weh, gue bukti. Cek. Telu likorewo OTW. Pat likorewo. Jangan sembrono pecah-pecah. Iya iya cah. Mbak DM aku mbak. Oke. Neng TikTok apa neng Instagram neng di biasa nih. Di TikTok. Nyendang DM aku weh genah. Genah orang mah dontekan ngono aku malah di gujer wong pati. Kowe ndek bojo tak parani sembrono nak omong. Ora los. Ngombe gunan mulai. Ya ora apa-apa, Kak. Beh, jan tak tengi. Belanakmu ning ndi, Mbak? Ikut bae, Dik Juana.